Suprasta Suprasta kayuka prapa Puspita panjraing bumi Gulung-gulung kekindang beksi mawut bubar katrajan. Rikala semana saja tindakirna Tandrawati. Ingkang nderekaken tindakira ingkang putra Raden Sutedja Narakasura tumuju ing Kayuwangan Suralaya. Nadyan kadhi katebian Raden Haryasti wis abadan yaksa ugi angamping-amping tindakirna Tandrawati. Kanthi sesingepan lan kanthi sesidheman. Tan kawis tinggal menawa Raden Setyaki nderekaken dhateng tindakira Nalendra Ndrawati. Dene lumampah anut bambing lemah miring arga menggrapatu ginupit nganti suku mlentung sajagung-jagung tan kadamel raos. Ing batos enggal prapta hunggianira ingkang sinedya. Anenggih pundi to kang kinten sambunging kono. Kejawi namung adeging Kayuwangan Suralaya. Iya ing kayangan Pakujati Katali Warna anenggih pungulun Bathara Guru nampi sawanipun ingkang raka Bathara Suduk pangudal-udal rikala semana lenggah kawis tingal mawa kumara yen to kumaraning Jawata Kuntur katur rame swaraning jalma Pati ambantu sisirna laru tempo kang Pancawara Gara-gara mijile para kawan lampah jroning gegedhogan. Nyata mung samran bondo iku titipan.